Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu lagi di channel Indah Ratih, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Oke guys, jadi ini ceritanya Mas Dimas pulang dari Karimun Jawa dan langsung mampir karena kan melewati gonku. Terus jadi mampir langsung ngamain jemput aku dan ini juga wis teko dengan rombongan tim ruwetnya yaitu Mas Licing dan juga Mas Mandor. Nah, kenapa deh aku dikongkon melok? Karena engko subuh guys, aku mapak Bu Yuni, Mas Dimas karo Mae berangkat kerja. Aku nge-vlog. Kayak guys, Mas Dimas, Mas Am, ya Allah, tek dadi ireng banget. Padahal ae ora kene. Ireng tapi kok ngados ya. Entar udah salim. Tak ana iki, Bu Mas. Ayo. Yo wis nengono guys, langsung iki. Hati-hati lo, Mas. Cium sik. Intan mau ke sama Mbah Sis atau sama bule? Yo guys, wis guys aku tak berangkat sik. Ya, dadah. Assalamualaikum. Baik dah bentar tok. Waalaikumsalam. Ku tak buka nang mana? Oke. Piye, Mas? Ngemil terus di Senen iki kenapa jane mamane iki kenapa? Ya mergo oleh-oleh ndekne. Oh, alah. Ora oleh. Lah sampean ki yo ngono. Oleh-oleh dhewe ndi? Kok ndek mangki kok gene nasabak bareng-bareng lah iku dene yo. Oh, ngono. Terus tunggu bareng-bareng dadak kok ndek ning. Mangan ngene di Senen iki. Yo Mas Mandor melok ae Mas Mandor. Sopo? Melok buka sampean. Ngomongnya kok ndi? Nasabah. Anteng. Lah terus sing bener. Kanca kental. Duwe aku. Heeh. Tak gawe role lender. Kanca kental ora? Lihat, kok sapa? Tak jepur. Heeh. Ayo nasabah kok malah. Kuwi kanca led ya. Nek nasabah ora mungkin enak tutup abang. Hmm. Apa to ae? Ya ora. Dua ripon mesti ora enak tutup abang. Heeh. Berarti sing. Lihat di kuping lo, cipeng telung puluh telung detik lo. Nah, tak kayak gue mulai merangkut ajegok malah. Kok sir angger pedok. Kok latih kupingnya pendang mandor. Aku yo ketek ingin ngopi. Pas sitar cek ning hotel ke turun gek tak sepak. Apa leh diparingi apa leh? Oh karo mas-mas lanang sing ngejak foto kuwi to. Lah, kuwi lho. Kancane kono apa ya? Kancane, iki kancane dhekne dhewe. Oh iya iya, sapa mas-mas Jeporo. Kok payek guys. Wisnya ben mesti gowo Mas Mandor ambek Mas Licing. Ben bu Mas Mandor. Heeh. Perjalanan saya guys. Oh. Wes sampai, alhamdulillah, hirobil alamin, pemirsa sudah sampai dengan selamat. Terus, ini Mas Dimas cerita aku jadinya ini pas nyelam apa jenisnya snorkeling, snorkeling kecucuk karo karang. Oh, jadi kita naik ini saru. Ya Mas Eko karo Mas Mandor. Mas Eko ketoke langsung nganu, guys. Iki berarti engko sampean subuh karo Rene Ale. Ya. Jatuh, Bro. Wis nani mak ae ndek. Rene. Dia pengen gandulan, oh gandulan dhuwur ku lho. Lha ya. Ben wis. Wis to ben atau aku rene ben ae. Karepe piye kono sing tulungi. Nolong yo. Enggak cengek kok. Ben, kok nek digocok karo mae lho. Lebur apa, Bo? Iya, sini makan nih. Iki lho, aku teko-teko kene iki langsung dikongkon nyumetno iki sam. Bernangis. Bernangis memang. Nangis. Nangis kenapa? Dimarahin mama. Nangis. Disenani mama. Senengane ngene iki, mae kesel. Angger sekaline mum apa sekaline nyumet iki nyumet terus ngono pemirsa. Sami. Ini makane mae mumet. Syukur sudah di mamak kowe yo. Api. Api. Oke, api. Yang ini. Wes ki ben dianoni Mas Licing. Iki genten ngenean.
iki sesok mangkat nih sampean gak melu mas berarti mas? Jadi aku komentator iki sampai tanggal 8. Komentator. Oh enek acara apa? Voli. Oh voli. Iya. Berarti sesok mau karo nganu guys karo Mandor. Mas Mandor terus Mae mungkin ngejake Mbak Leni pemirsa kanggo nganu Nidik Rafa. Soalnya Lina Biring kan yo sekolah to. Ngono wis gak apa-apa tapi ning kono piye mas? Enek kesan piye ning Karimun Jawa? Do mabuk. Cece. Mosok malah mabuk? Mabuke kenapa? Kapale duit-duit. Oh, nganu mabuk laut. Mas Faisal lan derek to laan. Mas Faisal gak melok ning Karimun Jawa nih. Oh. Kok iso sih mabuk? Pas aku semabuk. Heeh. Oleh ndek mari. Iya cah kuwi mesti nek angger keselen ambek anu ki ngono kuwi. Pancen ki nek nganu laut ki ora kabeh wong nganu, guys. Ora kabeh wong iki tawar ngono. Kalo. Kalo senengane ki sing kuwi kok. Cas ngono-ngono kuwi kok. Wes Mas. Ini. Mas Licing dang istirahat aja lali jaga kesehatan tetep po soalnya bar panas-panas walah awak edane yo sampean ngerasa tambah gosong gak sih? Soalnya aku iki mang anu Mas Dimas kok tambah wireng walah ngeri. Lah yo soalnya kan Mas Dimas sing nyemplung sing apa ya guys. Ngono dadi tambah ireng. Wis muga-muga sehat kabeh yo guys. Amin ya rabbal alamin. Wis esuk budalne iki sama Mae karo Mas Dimas. Ada yang bar nih. Lagi sadar guys, kalau ngingeti pelapon mang, kau sejak di apa nih na? Lagi ano? Wes suwi berarti? Wih ngeri yuk dek nih, dek nih nganu guys, oh di pelapon gini ki, walah, kamari jadi di pelapon gini ki berarti di kayak lampu-lampu nuki ayo nayo, dek nih. Ngeri guys iki modelnya padha kok gini Mbak Wi. Ya sing ngono kuwi maksude enek trape ngono kuwi lho, gak sing model koyo lurus tok ngono. Ngono dadi iki cek berantakan. Lah wis sementara berarti turunmu ning ndi? Delok iki. Nah? Oh iya. Nek gak yo lewengku lho budali mbek Mae, mbek Pake. Engko ki budali nah. Duh ki kira. Duh. Kondo, iya udah boleh kondo, tapi gak tanggal ya. Iya, engko subuh engko. Aku dadi engko subuh jemput ibuku. Subuh Mae karo Mas Arifin karo Pak E budal. Oh, bu ini mulai. Iya, iki engko subuh engko aku jemput. Subuh engko. Iya, iki lagi tekan Medan. Kok paling tekan Solo jam sekitar jam 12-an terus Solo ning Blora pokok kuine jam 4 ngono. Ya iya cepet yo. Ora kroso. Cepat. Walah, mak lan jenengan nggih enten pekerjaan. Emosi neh. Mata karo jopo. Wes. Oh, iki ki. Lu. Kuwi sine kok tangisan mae ngono. Kete njaluk tulung aku maksudnya piye, Cai? Lho. Ngeri. Pripun enten cerita pripun? Ambek go konten ambek lipa pe tak tukok daster e wong tak jek Rono rene. Sreng wis tuwangisan. Mayangan tak jek dengok teko daster. Ambek okay. Konten kono jebret teruk ora gelem medun nang motor. Tak batek wangis niku. Sikile ngawet ngene. Oh ngene teko awet no. Ayo lip. Wes bareng ngono teko barungan. Barungan. Barungan wes. Bar mayangan barungan. Warungan sih gede regane 1.1 juta. Babar pisan. Tak jikokno, tak jikokno tak cuwatekno. Barungan boke mbek cuwatekno. Wah, wedi. Lagi makasih ya. Kadang kalau eh karo Mae. Kan iki ngene, jenggireng ae. Iki barungan iki, Spiderman iki. Gak boleh. Oh ya. Roh kadak merak. Napa niku? Kadak merak ngono ki lho. Oh sing enten yo merak-merakan ngoten iki. Api. Neh.
iku api yo gak pokoknya nangisi lah nangisi. Duting. Kira nduk regane 500 bon pokor aku. Paper. Oh ala yo. Wis dipilehno sing penjajal lho iki ndi? Lah lho kan mbok unboxing. Nah, napa meleh kuwi ya Allah Gusti. Astaga. Aku ki nek rene iki yo blaterina. Aku risi nyontok iki lho. Iya. Nyogro. Iki yo unboxing. Nggih. Niku pinten regine? Regine pinten niku? 20.000. 20.000. Selehno. Wes, moh. Yo. Bingung deh. Boleh. Gak boleh sih buat ditekoki. Nduk satu seneng tak gak oleh nduk. Iku mboten tenang saleh, Mak. Wong ageng api wong padane ada mulai cah cilik tenan api kok mulai 500 jaluke mulai wis genjong ae wis ra nggih konten ya wis mulih kopiar ndas kulit mboten sias tuh bas das terang berarti turun dalan kono mbak nunggu peceren kono aku mbak kono sekali-kali ki tinggal ning bakul warue dan keras Didi Anelina. Iki kan wis mbok coba tukoni banget paham ya. Ngono ki ndeko. Dok tak tinggal yo ngono. Ben. Ben. Coba bento. Iki seneni mbak aneh yo mudeng jane cah iki. Lo kan dene ngadang kolo iki ngono ki lho. Uga cah iki mbak wani kok. Iya tapi. Ya hari iki enggak. Terus sing diwedeni Mas Etok, manute yo gelem yo mbak Mas. Ambek bae maneni lho. Cocok dusno ta. Oh ana. Jenengan sampun packing. Sing packing opo wong budal engko sore-sore muleh kok, Nduk? Lho, kalih dinten e? Gak iki. Oh, tunggal tok jenengan. Kok tekoki jajal. Aku iki gak jelas wong iki. Mboten wonten aku cek ana. Wong iki stres. Ijek mring-mring kula. Iya. Aku kaget lemah. Lah iki malah gulet ae. Nggih. Wis ora nek kesek-kesek diguleti. Lah sedeng umat bro kentir. Yo sedeng. Mboten wonten kula nakoki cek muring-muring sopan. Ben kene guleti anakmu langsung mbok bunuh. Saya iki bocah iki yo ngono kok. Bocah iki lho gara-gara niki. Alah. Sudah canggap itu. Mboten ngertas mbah. Aku ngerasa wis. Alah. Anakku ki anger lanang-lanang kok. Mbak ini oke, Mbak Rongan kono. Nah, jajal piye? Nek barongan piye? Semuanya pada Repa. Aja. Niku pripun sekolah pripun jenengan cerita jumeneng nggih. Matane cek merem wis setengah 8. Tak gendong. Dudu siki ya cek ngene-ngene ya ngene. Ora teko kono ki gendong. Ae kowe tak kandhari. Ibu. Sentenge imat bisa. Kagane kae pertama. Ora. Pertama kae blas kandhari gak. Bosenan mari cian. Bosenan. Pertama niku kan semangat, suweneng. Pelajaran ya piye? Pelajaran ya piye? Pelajaran ya lempok tangane mbok iki kon ngonokno. Kon gambar iki lho. Iki lho le dudinge ngene lho. Dipetek. Ya ora dudinge dingenekno. Kon menek. Het. Red. Persis saripin. Es persis. Berarti persis mboten buat blas.
asam. Gambar iki lho dikon kon gambarno ya persis sam. Jajal. Nah, Elina. Gak Lina ira, wedok mbek lanang iki dhewe benten kandhari kok. Lanang sopen kulo nek ndek lanang mbek wedok ra ben ben, ben roh rasane. Nggih. Kok anu ki dok ngobyor ndas sekolah mau sam. Ya Allah Gusti. Dinten iki wong jenengan sekolah mboten? Kemis. Kemis ngono ki. Iki mak sapa? Mak sapa e? Iki mak sapa? Namane sapa, Mak? Mak sapa? Namane Mak Da. Mak Kemis. Ya Allah ngrasani. Padani nulis kon nulisno. Nggih. Mangan rung wayahe kon bukakno. Kon berdoa emoh ngrungokno emoh. Gelem ki nek kuwi apa mau dicekel gurune? Apa mubeng-mubeng ngono kuwi. Oh nek bermain, bermain. Ya mbok kon ngrungokno gurune ngecepres ora kudu. Ora kudu. Ora kudu. Ora kudu ngrungokno. Asam. Ya Allah. Dianggep angin lalu. Lah ya. Lah ya mak iki ya ceritaku alah nduk-nduk. Kuwi nek nganu ya. Nek mendengarkan nek kon anteng jungok ngono iki moh ustrek kae tapi nek aktif maksudnya nek ya mbah dolanan, mbah bermain kan wala senenge ra kapan. Tangan uring kuwi senenge bayani. Asam nek kon jungok kon ngrungokno berdoa ngono angin lalu. Tapi ngene ku nek iki berwarna apa? Ngono iki nyaut kuning ngono. Kan nyebar nek adik ku apa dek kaki aku. Kuning. Kuning lho, ya mudeng. Ngono kagenan, ra ketang rambine umi-umi iki tapi kuning. Kagenan nyauri. Asam rungokno bener iki. Andre pinter tapi iki males dene. Agak koyo arifin lho. Aku dhewe. Sing penting ora koyo Lina yo, Nak. Apa iki? Lah yo pinter e, nek Lina kan pinter. Lina. Lah nggih, kula nembe ngertos niki yo. Ajeng, ape mbok kei lampu apa iki, Nak? Biru. Lah yo. Sing digonta-ganti ngono iki kan? Oh iya iya. Iya. Iku ngapa gendon, Nak? Nggih. Niku lampune iki dadose enten beberapa warna ngoten, Mak. Saged diolah-aleh. Ngeri mbayani. Ya, aku terus aku ape tuku lampu apik ning Shopee, Buya, terus engko kamarku tak Ap anu wae. Ape mbok anu ni estetik ngono ki ya? Iya. Yeah. Ngeri ape digawe estetik ngono ki, Bang. Nggih. Ngeri, Mak, ngeri. Muka suka ning kamar ngarep kok. Mm-mm. Oh, apa mbok gawe ngisor ae? Iya, mbok gawe ngisor ae. Lah iki yo gak penak ana. Gak penak. Kasur sing iki. Oh, panas. Kasure ngono pemirsa. Wis kae wis mulai apa neh kae. Klesotan kae pemirsa. Wis ngono iki, guys. Iki mang aku tekan kene yo. Kan langsung dijemput Mas Dimas ngono yo kan searah kuwi mang. Tekan kene iki yo wis mak iki wis kudu emosi ya mbek dek rapa. Mas Ami, ya Allah Gusti, ya Allah. Mbah. Wes guys, iki kontene ngono ae, iki dadi Mas Dimas ijek kesel dadi ben istirahat sik. Kudu mangan uang. Kurang piye jajal ndek calon bojo kok ngene san. Kesel dipijeti lho. Bersyukur para. Layani pemirsa ya guys ngono yuk guys yo ditunggu konten-konten keseruan selanjutnya. Jangan lupa like, kemudian juga subscribe, di-share sakake, dinyalakan tombol notifikasi. Terus mohon maaf jika ada perkataan yang kurang berkenan ataupun menyinggung. Donga dinongo muga-muga diparingi seger waras, panjang umur, rezeki yang lancar, urusane dipermudah, dijauhkan dari mara bahaya dan juga musibah. Sing lagi sakit yo diparingi sembuh, untuk pejuang garis 2 semoga dan diparingi momongan sing soleh-solehah. Sing saged ngangkat derajat wong tua sing berguna untuk keluarga, nusa dan juga bangsa. Intine dari konten-kontenku dicipu apike, dibuat adoh eleke. Jenenge menungsa ora luput saka salah dan juga hilaf. Pamit, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cuk.